tekan ngendi wae tak jotosi kowe Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngopo. Sapa? Antasena Cecan. Aku ki wong tuwa. Sapa apa? Woi. Binatang wah edan Antasena kaya wong kranjingan ngantemi wong tuane sapenake dhewe lha kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane lah iki menungsane keparat kowe Semar kuli kula kok kuli kuli sinuwun kowe iki piye? Takon munggane kaya ngono malah tekan Negara Ngamarta tapel wates Negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggane kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian ning kene kowe iki janjane iso ditonton apa ora kowe? Baladewa. Wah, ngopo kowe melu ngajar Semar? Menungso tatanan panuh maring jajalan iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane.